Ngawek-ngawekne pitik ae. Kumpung kakangku renek. Renek kakangku lunges kok. Aku diajani arsal kon ngawek-ngawekne pitik jare lek isune nek arsal iki bar dikawekne sedina ngendhok papat. Ten. Marten iki. Lho, Ril. Ayo. Enak, seneng. Tenger ora kowe. Tenger ora kowe. Jadi enak ri. Enak jadi Enak, seneng. Seneng. Ini karo kakangku sone nih. Wekil men aku jalan karo kakangku. Gua gampang nyeneni pitik dingenekne ya ora oleh. Weh. Wah, kaget aku. Enggak jelek kakangku. Anu, arep golek. Wis dodol rek. Turu mengko sak wong aja ngomong. Pitik tak tau nek aja ngomong aku digal aku digal tenan. Gila no. Kurang iki digal mecucu ya. Luar lho iki dinge kakangnya. Kakangku Bener pitik apik arep didu lho. didu wong iki mek nganu mek dilu kok mek pisan. Nyapa lho pitik mok awek-awek iki. Aku diajani arsal. Ya. Pitikmu ki lak esuk kawe nang ngono lho, engko lak langsung ngendhok ngono Asal kuwi engko asal mok gugu. Wis nanti dodol. turu ben engko lak Woi, aja mong kakangku aja mong kakangku Ora lah. engko lak mesti sing seneni Ya. ben arsal ora lah. aku sing ngajani arsal Pokoke coba baleni lho. Pitik apik lho kuwi. iya turu mongka turu Boleh rambet. Wis iki, Mas. Golek pitik rek. Pitik. Perang aku entek sing kae wong kabeh. Tunggal sampean gowo kan digowo sam. Sampean gowo to. Kemenang ya ning kono. Nek nang tanam apa ya pitik gede. Enggak. Siap tarung. Kuwi kare lho. Lah kok metu pitik, Mang? Aduh. Kok kawe-kawene nak. ora Tuh, mantap. Betul, gede. Iya tuh. Arep anu piye dengan yo. Dikawe-kawe Mas. ora Besok kan syukur dikawe-kawe kabeh dikawe Mas. Tobat to. Apa ya gelem lho pitik digawe. Nyapa gelem kok bocah pitik sedina wis tak kurung kok. Kuwi lek diomong iso. Mbok bare geger di anu wong ya. Kuwi mesti iki mbok kawene nek. Dingi sing pitik cilik mbok kawene. Di malah cilik temut gedhe. Mbok kawene dingi. Dingi ta. Wis tak omongi. Pitik mbok kawene titeh. Engko wis ana dhewe. ngajani arsal Dengan asal kowe senenono arsal senene aku beneran. Ora dhewe ora. Rabi mari berenah. Mas yo mek anu ngene iki di tak susah iki kuwi ya. Rabi berenah. Anu Rabi berenah. kare cilik kare kamu gitu. Ojo. Kare cilik. Kowe kare loro. Tapi anak iki. Lah sesuk mbok kawin tenan ono wae. Arsal ngajani. Pitik cilik bareng mbok kawin-kawine. Wis ta lah, wis ben. Lah pitik cilik kawin Mas, pitik cilik lho. Ngajani arsal. Ojo nganu kok nganu dhewe wisan pitik iki. Padahal Ipo. Pitan kae opo? Ipo. Payunge abang kae sapa? Te oleh nuganaki telik. Telik ulung tuan besar tangtung. ora kan. Ngomong kuwi Te oleh. Te oleh. ora kan. Wis ra nyambut gede. Ora kan. Ipo. Tan kae opo? Ku ngopong aku tenan. Ipo. Payunge abang kae sapa? De oleh kanake telik. Telik ulung tuan besar tangtung. Arsal ngajani.
kakangku nang omah ora roh. Awek nene ae tindang ngendok. Ora gelem ngendok-ngendok kok. Awek ning nendang. Kakangku ora roh. Ini mesti. Kok kakang. Neni ae. Ril. Seneng kowe. Gue sampean pokoknya telunglan, gue tak siap nih, sampean gue rin. Gue saya Ngapusi sampe. kok, gue saya kok tak siap nih gue sebut. Gue kawin nih naik bang. Sing akon arep salo. Ina. Seneng.